kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo, rumah Skandinavian. Ukurannya 4x12, harga nih 550 juta. Nang beri main. Nah, iki suratnya wis SHM, wis split, sekuatir lah. Nang omah iki wis ready, iku sebelah sik progres yo. Nah, saiki langsung ya telepon nang omahe. Nang kene iki wis oleh pager, diteka-tekuk ngene, engko wis neku pengatur dhewe yo. Nah, nang sebelah kene iki iso kotaan kaya ngene lah, iku iso serbaguna. Kok pen be kirim paket apa ngesipen dek nang kene yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nggone area karpote mobil apa engko sing iso mlebu wis pen tepak dhewe yo. Nah, engko nek njobo paket gak perlu ibu-ibu pen njobo maneh. Soale nang kene iki wis already lah. Makane dikai tutupan ngene iki ben apa? Ben udan gak tampes. Nah, nang iki masa depane iki ana batu alame, yo beda mbek liyane yo. Nah, sing terbaru. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang halaman depane. Nah, dhuwur iki gak polosan, KP Vision kok ngono yo. Nah, saiki langsung mlebu mrene. Nah, bapak saya masih kusen rek. Aluminium, ora batas das. Nah, iki nang gone tempat area ruang tamune. Dhuwure wis drop celingan kok ngene yo. Nah, sebelah kene iki ana kocoe, sijine mati, sijine urip. Bisa dibakar tutup. Ben apa? Ben oksigen mlebu metu ben lancar. Ben gak sesak napas yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene nang mrene iki kira-kira nopo? Nek penasaran padha tabekan sih yo Jiro lu. Nah, nang kene iki ana lawang maneh sedingan kowe rek. Nah, nang kene iki ana kamar mandine. Nah, iki wetengene wis full keramikan yo. Ndukure pivisian ben gak polosan. Ben nambah kesane estetik yo. Ambek ana showere, krane ready karo nguntirto. Nah, iki wadah sabun nang kene yo. Sabun opo engko wis penatur dhewe. Nah, iki wis level-e. Nang kene iki gawe WC-ne duduk, screenshot ready yo. Nah, saiki langsung lanjut memburi mrene. Nah, iki ana shadingan kaya ngene. Iki gawe lawan shadingan yo, ben menghemat tempat yo. Nah, iki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki ana dapure, wis level ready karo nguntirto. Iki sing pen gawe kompor tanem wis ready, dikei bolongan koyo ngene. Engko nek pen gawe kompor biasa yo iso engko ditutup yo. Nah, sebelah kanan kene iki ana lan kosong. Cara ngono iso pen gawe tempat area laundry room utawa cuci jemur. Ben cemprentelane gak nang jobo yo utawa gak nang ngarep ketok wong gak apik. Nah, iku ndukure. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai loroe. Nah, sebelah kanan nih iso ana tamenge ready. Kok mesti ngene yo. Ambek ana kayu-kayu ning ben nambah kesan estetik. Nah, lan sore iki wis ana lampune sisan. Ben apa? Ben nek pen mlaku cek gak kesandung yo. Nah, iki langsung lanjut mrene. Nang kiwa tanan tangan sik, nang kiwa kene sik yo. Nah, iki nang gone tempat kamar tidure. Sing pasti jendelae ready. Iso dibuka tutup coba cek sirkulasi udarae apik yo. Nah, nang kene iki ana secepane AC, tapi engko AC ne penggo dhewe. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene sik. Nah, iki nang gone tempat kamar mandine. Nah, kamar mandi keliru. Iki nang gone kamar tidur utama. Nah, kene iki ana jendelae ready, iso dibuka tutup. Ben apa? Ben oksigen mlebu ben lancar. Nah, nang kene iki ana balkone sisan. Nah, aja kuwatir. Bisa diganggu tempat nyantai rokokan ngopi wis nek mulai kerja utawa bengi-bengi yo lho. Tuh pemandangane apik. Nah, nang kene iki son tamingi sisan. Sing teko kocok ngene ambek wesi lho. Cara ngono apa? Ben nambah kesane estetik. Nah, saiki langsung lanjut. Nah, nek wis nang lantai loro aja kuwatir. Nang kene iki ono kamar mandi sisan. Di balik pintu ini. Nah, tak tutup sik. Iki tak bukae. Lho yo. Secara ngono nang tamu gak ngararu yo iki kamar mandi. Nah, iki nang kamar mandine sing nang dhuwur. Nah, iki wetengene iki wis keramikan full ambek dhuwur pivisian. Iki ono showere ready sisan ambek keranda. Kados enak iki wis level ready. Iki WC-ne duduk screenshot sing pasti ready yo. Nah, saiki langsung tak critani nang kene yo. Iki mangko omane regane 550 juta. Ukurane 4x12. Nah, suratnya wis SHM. Nah, untuk sebelah lokasi, Bandino wis rekaman dan kayo.
Inovasi lebih lanjut Starcom nang deskripsi nomor wae yo. Oke. Wes ngono kae sih. Bener iki. Tandal nomor 5.